jroning kendel. Parandene nalika semanten iki ora semanten. Badrana ya. Amangsah semedi malah dining. Nalika semanten ana ingkang pinindeng kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggi Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Cumlorot saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manik Maya ya Sang Hyang Bathara Guru karya kagiat kang samya mulat. Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kakang Pukulun kula ngaturaken sembah maha bekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana pono kawan meniki sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripe kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manik Maya kepareng kula cemadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek kugek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manik Maya
Nggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Heh, iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong. Yen to papan utawa papan pernahe cumondhoke anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning atimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji dinggo syarat srana. Ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Pono kawan Bagong dalam apa pancen mengkuni dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadong dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepingin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Ubathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanono liya kejaba mung wong atua kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ulun jaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Pono kawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye, Pak? Wis, nek pancen kuwi syaraté aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja, Pak. Wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah. Daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis rasah. Rasah, Pak. Rasah mbangun desa ora apa-apa. Mbangane aku ngedol karo derajate bapak. Mbangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak kuwi luwih tuwa. Nek ana tantri maneh Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora jaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jaluke wis kelakon wis ana syarat sranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas.
ngene wae Pukulun, nek upama dijoli batange garing entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan kloro-loro terus yo. Kakang nek kok diar digatekke batang arep ijol bapake anggape wong menungso ra tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing ape? Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek Pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake. Ewa semanten paduka Pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Sampean mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong jambu dipo nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa jambu dipanir mala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora nduwe martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Wajake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klithian nang kene? Sesuk murid nek do tampa rapat arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ra masalah. Gong, dibesmi iki diapakne? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah areng ngobong. Karang kanung niki papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean areng ngobong padukuan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhe para duka iki aku. Nemeng ngomong dewaning para dewa itu ngopo? Iki duku yang para duku. Rumangsane ketuane duku sak karang kadembel. Iya pak? Mangsane. Are ngobong are rakyatku. Wong sing tanpa dosa. Asane kita wale. Dewa macam apa kowe iki? Are gawe sengsaraning yang para kawula. Jare dewa. Jare iki menungsa iki. Tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahning para titah. Aku sampean mentol ajeng gawe. Kapitunaning para titah. Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Oh, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti.
Kurang ajar harapan kowe ya. Tiwa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kaya itu. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti orang ngerti. Bathara Guru kipi ayo alusan kok. Pon gak cobong. Ayo. Sadurunge sampean ngobong. Pring apes. Sabar kong sabar. Manggel aku ini. Son kura kaya biasanya kok. Wes. Rumah saku suara aku yang mengenai kontrol lagi gitu. Aku ini yang pertemuan karo bapak kok enggak ada sound system. Ayo. Ayo sir aku ini main geleleng ya. Kasih pak kita sitem barang ya. Bukit mau rapenak-penak. Besan. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran les malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nanti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuatane Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Oh, celeng tenan kok jane. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoni pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe gong anakmu pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba mang medal sih. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ra entuk wani-wani karo Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gateke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Mana lho? Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah pot. Kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe iku domba. Gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip.
emeng utusane sing gawe urip, mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong mbangun desa, mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah kan tuku lemah yo gumbar cengele wae. Mangane sedina ora ganeping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong yo aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digaraseke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok lek gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jamaah-jamaah. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sakabeh rae dhewe. Ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiya kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mlaku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Heeh. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Cuma ngejak bali ora betah. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan ning ngene. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasrah karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah kowe rasa perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin lah ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak kanten termaning desaku ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget tuh. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atone. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah, sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh, dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa, tak medhoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton,
kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya ya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampeyan melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko napa-napang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone metu bene kepingane metu. Pencro sing wis tau nyetel TV ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku keloro-loro tenan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh ya. Kae wis nyuwara nit ngono Tru. Oh ya. Nah nyetel tukokno pulsa ya Tru. Wah. Ayo padha karo ngobot-boti aku. Ambe nyetel pengane kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala-ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ana ya larang kok ya. Lu wong tanggo ngono apa jenenge iki ngragati anakku maneh nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngaku senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke kon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Tru? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagangan karo wong ora duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya, aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga larang duwe L klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, wow, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Ape apa kae? Nyetel engko meng kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko meng kari mejer nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor loro ae, Tru. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Iya. Nek arep kepengin grajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka wae ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing hati-hati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya sak iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon telu saurupan. Heh? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowo arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya.
aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplunge kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusiki. Condro Timo kuwi apa? Kula renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Ah wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Paten ana aku ora apa-apa. Cemlungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki sagah dados tirunipun adhi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai ora betah itu suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan, mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplunge kawah nyuli adi kula Bagong. Samon maneh nang Semar kare garek kare Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk garing ngelabui kowe rapopo, sing wigati kegayuanmu kasembadan. Wis gong kari neng omah. Sekarang gak ada menyang. Lho. Kamu nato susu-susu toh. Menggalek ping bapak Petruk garing. Iya, aku Petruk garing. Wis sekarang makan neng bojomu rasa dijak. Rak. Anak pateni. Mulai ya tere. Ya iya. Mulah-mulai ora. Nah ingatan tadi lo sambung ikhlas monggo. Kulo kanthi minggah wonten ing kayangan. Nolo gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Guru mentolo, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakangmu. Oh,
Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omongno karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Heh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya okeh, nek sedulur tenan ki ra ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning dunya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau gatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hoo kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih, Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya isih ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripusame mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian. Nenggih atma janipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong mangono pangudas marani ndriya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong? Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong kae iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isih njaluk kalung kesehatan barang. Mangka Bagong. Wow! Wata Gok? Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok.
Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Sehat tuh eh? Sehat. Kokok yang malegak legok Trembilung ngang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lagi wah jan aku ngatur ke bekti ya pak yo tak tompo ayo cindil burimu kaya saya udah betul. Kuyura sembrono iki Pak Dimu Bilung. Pak Dim Bili, bilang. Pak Dim Bilung aku ngaturke bekti ya, Pak De. Ya, Bagong nak tampa pangestuku taman nono ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu ape saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis, apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Kaya paringane Ratu Gusti ku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diolehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut klung-klung titut. Manuk emat tu tak? Kenapa jasa metu orang kok? Orang aneh-aneh seneng aneh omong aneh kita tu terpung sampai naik dia. Ayo alam-alaman se, buat Pak Dim Bilung kok gaya wedang Pak Gong ngelay aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye. Wah putih ra masalah paton ra dicampuri gamping. Kono lung cukup nang ndak cerewet cangkeme. Unca iki cah bedugal cah merosal. Wis, ngibaratnya seger tanpa ngombe, warek tanpa mangan. Siwa, opo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wo. Atur pelaporan bab opo? Ngene, wo. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to, aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasane nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa, po. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa ku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jalu itu long pak mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun neng dusunku. Wah kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro ya. Bathara Guru ini. Sebabe tak jalu ibu pertangga jiwa ora gelem neng jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku kudu basa karo aku mah nek wong tua aku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk belum bertanggung jiwa Bathara Guru tantang deh wah
Para guru kita tandang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko kini omong ngene iki. Apa cangkemmu tak tukune, kok? Gus. Lambi kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Betara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karaku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Betara Indra, Betara Brahma, Betara Yama Dipati, Betara Penyarian. Pacare we kalah karaku. Ayo. Oh, mundur aku, malaporo bapak. Aku harus dibonto karo Betara Guru harus cemlengkan yang kawah condro di muka. Ah, bapak raoleh. Wis Bagong, kowe menengo ning omah ini mbangun desa men ketekan penjangkamu. Betara Guru aku sing dadi sulie, Bagong aku patenono. Wah, Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Betara Guru munggah ning kayangan Surabaya wah. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu. Wi ngunake pakdene. Ya kuwi pakde Togok. Mula aku njaluk pambyantre pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wis dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedhe ne. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditulung, rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Moyo, bapakmu jenengi Es Moyo, sing ragil dhewe ya kuwi jenengi Manik Moyo. Aku gumun ya, Manik Moyo kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Betara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kang? Betara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Awis nasibe kok ya. Ah terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejomoyo kali Kakang Ismoyo sami perang rebatan kepingin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomoyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismoyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sito. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah arti plotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah, asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ana diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe ki ora ana penake ya, Gom. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Betara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Eh, Manikmaya.
Semar balik ke orang lo balik kuntal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik-sik ora usah dikatut-katut ki. Tak mule ya, Gak. Yo loro ati. Anggere dilarani atine kok mengar do mule wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ra mule ya, Gak. Ora aja bilung ning nek tumrapaku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa iki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e wa ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Ngon tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielikke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arta dandani Raden Janaka. Oh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Aplik sesimbok siji. Ha iya. Gelem kowe, gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku munggah nek kayangan yo. Ha iya. Oke, oke jos iki. Meneh ora aku kole malih piye? Mbah aku ora urusan. Ora sama malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Tok. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske, Tok. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ha nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek. Rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku mingtakon sak lumrah itu ke nggih pun minggah teng kayangan Semar dislamet ke iya togo aku njaluk petan pamit munggah ning kayuwangan togo nggih ngatos-atos Janaka nek mlaku kudu nganggo gendring wale. Eh, sak karep sampean. Ajeng ngangge genting nopo? Jublak jublak suweng. Suweng iting gelenten. Sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo subo kastowo. Subuh kastawa sing piye to, Guk? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Wong cangkem gedhe kok kon crita ora.
wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan toge ngatos-atos. Mulat moro sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkaing mungsu nilan padha katangayotaya. Iki suluk apa? Toge, aku bingung toge. Oh, tadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekat-ceket. Yo kancane iki segembira. Rerap-rerapan nyune segara. Eh, Janaka kok ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Toge, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha muli dewi-dewi toge. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iki ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slendro patete 6 toge. Nggih, pun rika ndang cekat-ceket. Ndang budal teng kayangan, aku njaluk pengestumu ya toge. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirae. Eh mbok rasah metu. Sia-sia sia-sia ora. Mulih wae aku mulya kono ora. Aku budal ndisiki lagu to, Gung. Ngatos-atos, ngatos-atos. Apa? Ora ono apa-apa diantem. Toko cangkemmu kok senangkut niku sampean. Plintong sirahe tenan ngethaki wong tuwa. Eh, cakil ding iki lali aku. Di satriya arta bungah-bungake. Thank you.
kejegluk ngamba dari kantoro sumusupeng sumusupeng imai mantok sumusupeng tengah-tengah ben sikro de ngamban dari gandoro soan orang kayangan Suraraya Bukulun aduh lali aku kok suara bagong terus aku Bukulun kula ingkang soan Bukulun Pukulun, yoyo Kresna lun nombo. Lo ngaturakan bakti ku lo kunjuk pukulun, yoyo Arjuna lun nombo. Guru hakeku aku ngaturake bakti. Yoyo warku dorong tak tombo. Wonten menapa pukulun teko paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangetan gedhoamu. Ing ngatasé nalika semono kowe mirang-mirangke ulun. Gone ulun lenggah ning kayiwangan teko saiki ulun minglar saka ing kayiwangan sira wis prapte kono ing jagat. Janoko ora pantes sira dadi lelaranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira mungganing kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janoko kula wonten menapa lampaning magepokan kan kadang kula pun Arjuna Janoko sowan ana ing kayiwangan nalika semono Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing kayiwangan ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh nang kene Kresna iki lelakon kepiye weh dalah Arjuna Prabu tentu wonten tiyang ing modha rupa kaliyan kula kok sik to aja kesusu mengko ndak malah kowe kewirangan munggah nang kayangan ya munggah ning karo aku aja kesusu monggo kula dherekaken
Kocam kacan itu Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggale. Amargi mboten sampun. Kanca kedina mancine. Aku weruh mulai Bagong nyanyel. Janaka kok nginjen widodari. Menek tembok. Gus. Dus ndasmu. Gus kok dus. Yen njaluk ngampura pinter. Kening aku ora patek krungu. Mengkene enten apa-apa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho, ampun gigrik wong sampean bener. Iya, Kakang. Kakang ngangling dermo jung nganti kuatur, Kakang. Wah, omongane wis sak karepe dhewe ora. Ayo. Mung suara tatanan. Modho rupa karo Janaka kose-kose sabar. Diseleke rasane sik aja kesusu sabar. Karepe dhewe. Kakang Semar, kula. Iki sapa iki, Kakang? Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kuwi, Kakang? Nganti iso padha karo aku. Kudus. Mereka udah orang apa? Dugangane. Tenang. Lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Bodoh. Wis Petro wis kuwi rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku romong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka. Mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi mboten? Nek sampean aja ngerti Mang Totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Perun dulu. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kang Mal. Bagong. Ora kudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Rabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampan nono ya, Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong Mbok Aja Edan janjane ngopo? Lho, sama yang ngabari mir? Daramu ngerti dewe kok. Waduh. Ngaturan sembah mabekti ya? Iya tak kok. Janjane eneng apa? Masalahnya meng sepele. Kula kepengen jambu di ponir malah pelemper tangga jiwa. Ngembangun dusun. Iya terus? Bercara guru malah. Gawa Semar kali galeng kali Petro langsung dihukum teng Kawah Condro di muka. Oh lah memper nek tok kapok ke kaya ngono kuis memper. Dewa kok tuh mindahi kaya ngono. Makanan. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lho pun tepung suwe.
Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur, karo Guntur. Kowe jebok kowe Salina. Mbono tak ngenten mawon, ora Salin. Salin nak pecah ndasmu iki ngono. Alah. Kowe sampeyan no Sembadra karo Sri Kandi. Ya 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 ora. Ngre ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki si Tommy. Togok. Oh, togok. Hah? Aku ora iso le carane Salin ki piye aku ya radong. Lah pripun kok ya radong? Ha kuwi ora usah omong kowe manungsa jijik ora usah omong kowe. Mulai ya terus ya mbok sik. Kurang 10 menit mulai. Pribon, lan ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Wola dalah, jagat diwa Bathara. Bumi gondang ganjing. Kok piye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ing. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun, mboten ngertos. Oh, ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus sapa ta wigatine dening kita sowan mongko mangarsa ning ngarsaning mami. Mono gak matur marang panjenenging Wang. Lah bagonge kenjingan sapa ta Pak kok Ndara Kresna wis nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulan kepareng lambabar dateng wewujutan menika Kresna. Wewujutan kaya ngopo? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah perlu wujudan-wujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bantinge. Kosik aja tok bantingku nek banting kualat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gini ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadi mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh. Yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngundarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan iki kanthi syarat Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip nggo. Tangane cilik atos ora jaman-jaman. Siapa datra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun? Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Terus teng sekolahan. Mangke wangsule setengah papat. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu Dipa Nirmala Plemertangga Jiwa paringna Bagong. Inggih, Kulun. Kita nyuwuna pangapura kelawan kadang kita ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita, yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah swantah. Aduh, Kulun nyuwun pangapunten, Kulun. Thank you.
Lembertonggo jiwa jambu diponir molo ingyong kita karepake bakal ulun sediani. Mau pukulun sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawa kedah maringi Telung Bager. Teneh entek daluk kok Telung Bager ulun paring hake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ning Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayom ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Coro mengkono mengkuyento pun yang kasembadan jumenengake si Gatut Kaca lenggah dampar kepada Prabu Pringgondani lan disekseni dening para kadang brojo upamana bobol boroting lelakon wis dudu keluputane yang ming wirata inggih kasinggihan mekaten malah langkung prayogi menawi anenggo dateng soanipun brojo dento
Sumados sak mangke babar pisan wisudan jumenenganipun anak kula tuwin wisudan warangka ing pringgondani Kanjeng Eyang. Lah kuwi luwe prayoga. Lan luwe becik pepanggihan iki tu muni dibubarake sinambyang rantu marang suwane kadhamu si Brajo Dentuk lawan Brajo Musti. Nggih ngestaken dawuh. Menapa mboten langkung prayogi monggo Kanjeng Eyang kula kanthi manjing salebeting kedaton ing pringgondani. Tuwin sinuwun Prabu Ngamarta menapa Koko Prabu Ndarawati Kembulandra winonadah sesarengan ingkang sampun dipun cawisaken dening sangganing Paramban. Yo, pun yang mungkari manut. Yo yo Yaya Rimbi pun ngakang mungkari manut. Yo, Yaya Rimbi pun ngakang mungkari. Nderek kersaning Yaya Rimbi pringgondani. Wah, jlambrok. Wonten dawuh Kakang Mas. Babar bisa jaluk tulung bubarno wadya bolo pringgondani ingkang padha sibo pepanggihan jroning Ndatulhaya dibubarake. Nggih, ngestaken dawuh paduka Kakang Mas Panenggak. Purna gatine pananggilan. Sanut satu kundur kedaton jeruk saking gambar kencana kenampit gambaran gading kadhiraken sangganing Paramban. Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil upacara ing Prabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata lampun katinon saking mandro kaya gumebyar busananing sang nata wau. Thank you.
Matur sembah nuwun. Ya. Kok lagu-lagune lagu lagu perjuangan. Iki kejaba Dies Natalis ke 60 Universitas Tarumanegara. Ya. Uga mengeti hari ulang tahun ke 74 TNI no. Oh iya. Mula lagu-lagune lagu perjuangan. Lah iya. Dadi ya lagu perjuangan iki iso dilebokke ning nggon gamelan ora ming gubuk asmara. Iya. Ora ming lali janjine. Lah iya, kabeh tembang-tembang kuwi ya iso waton dipaske karo nada karo iramane gamelan. Ngono ya, Mak. Iya. Selamat Dies Natalis ke 60 Universitas Tarumanegara no. Iya. Lan uga selamat kagem TNI Tentara Nasional Indonesia bangsa ne awake dhewe ingkang dina iki uga wis genep ulang tahun ke 74. Yo, selamat ulang tahun kagem TNI yang selalu siap siaga menjaga NKRI. Yo, pancen bener ngono, Mak. Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Universitas Tarumanegara. Yo. Kampus enten apa ki jeneng iki? Ya mata iki nek mata tuwa tur ya wis ora nggo kacamata. Alon-alon tulisane cilik-cilik. Iya. Kampus entrepreneurial. Iya. Kowe ketok nek le goblok kok, Mak. Ambok ya semen no. Dengan akreditasi institusi A utawa unggul. Iya. Sertifikasi ISO 9001/2015 akreditasi perpustakaan A. Yo. Lan uga akeh banget no. Yo. Anggota ASEAN University Union AU Plus. Yo. Peringkat nasional perguruan tinggi ke-34, peringkat ke-8 perguruan tinggi swasta. Oh yo. Luar biasa yo, Mak. Monggo perguruan tinggi sak Indonesia iki ana pira? Ya, akeh banget perguruan tinggi swasta iki ana akeh banget. Ewon tak kira ning iki iso ngancik peringkat ke-8 itu luar biasa. Universitas Tarumanegara iki ya nek kagem universitas utawa peringkat tertinggi sing negeri ke-34. Oh iya. Klaster penelitian utama, klaster PKM baik sekali. Klaster kegiatan kemahasiswaan nomor 1 PTS nasional, nomor 14 PT nasional. Oh iya. Kanthi semboyan untar untuk Indonesia no. Ya matur sembah nuwun. Sore mau kek banget sing dipesenke karo panjenengane Bapak Rektor. Ya Bapak Rektor. Bapak Agus. Bapak Profesor Agus kuwi rektor saka Untar no. Ya. Biasane rektor ki kereng. Ya, medeni ning mau jan wah, aku tratapan dijak ketemu mau. Ya. Piyayine ya ndek ora sepiro wae. Wo. Ning aja diwawas perkara piyayine cendhek utawa dedeg piyateke ora sepiro wae. Ning ora nggon raga kok nok, sing digoleki iki pikiran kok. Ya, kecerdasan otak nyatane arepa yuswane tak kira nek karo aku kuwi tuwa aku. Ning dhewe panjenengane profesor. Ya, panjenengane wis profesor memimpin untar dan di tangan panjenengane Bapak Rektor Universitas Tarumanegara kemajuane luar biasa no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Mau wis ketemu. Wis akeh banget welingane karo panjenengan sing ngendikake karo aku. Ya, sithik sing mlebu nang utekku. Wo. Lah mergane ngopo? Lah aku iki nek dijak omongan perkara kaya ngono kuwi nek ora dicatet ora utawa ora tak sinau. Iya. Dadakan ngono kuwi angel banget no. Iya, dasare uteke wis utek bundel. Iya. Wis kulino mikir lakon, mikir kaya ngono mula wis tak pasrahe karo Elisa mengko perkara bab Tarumanegara iki dipasrahke karo Mbak Elisa. Iya. Luar biasa ya, Mak. Iya. Mbak Elisa melu. Melu iki mula tak nggo ganti pikiranku kok no. Ya. Kowe wajibe sing sinau sak. Ya. Aku tak mikir lakon karo mikir mbayari kanca-kanca. Ya. Kowe mikira perkara Tarumanegara iki. Oh ya, wis didum dhewe-dhewe, wis didum dhewe-dhewe. Nek ngono kabeh wis dipondo-pondo ya, Mak. Ya. Kejaba kuwi hari ulang tahun TNI ke-74. Ya, ngono ya, Mak. Ya.
TNI Tentara Nasional Indonesia menjaga keutuhan NKRI, menjaga keamanan NKRI, menjaga kenyamanan rakyat sing urip ana ing negara kesatuan Republik Indonesia kene. Oh, ngono. Heeh. Mula kae neng kono jane kok ududu kok kuwi pancen didokok kono dienggo pepasren no. Oh iya. Anu ku ya mak panser-panser kuwi. Iya, dadi kuwi nek mengko nganti ora dipindah rak ya medeni to no. Iya. Kok ora dipindah kok medeni. Lah wong wayangan kok dijogo panser. Iya. Kuwi kaya-kaya nek dalange kleru le omong terus langsung jebluke duwur. Modar kabeh. Iya. Ya ora tekan semono, ya kuwi nggo pepasen nek iki pancen hari ulang tahun TNI ke-74. Iya. Bengi iki ditimbali sowan ana ing Tarumanegara komplit sak kancane awake dhewe, sak sindene awake dhewe. Iya. Mulayu padha ngaturake suka-suka parisuka. Iya. Mau ana welingan saka Bapak Wakil Rektor, ana welingan saka Bapak sing lenggah minangka dadi pembina utawa pimpinan yayasan Tarumanegara nek ora kleru dijaluk gojekane aja terlalu banget no. Ya. Sing wigati lakone. Lakone dipilih Gatotkaca Winisuda. Gatotkaca iki bocah nom. Ya. Sing diwisuda dadi Nalindra. Ya mbok menawa diembake karo panjenengane Bapak Rektor. Oh, ngono ya, Mak. Isih muda wis ngasta dadi rektor menjadi puncak kejayaan Tarumanegara. Ya, pancen ya ngono sing dikarepke. Ya. Matur sembah nuwun. Ning nek Gatotkaca kok kaya ora pas. Ha iya. Kok ora pas nek aku Sentiaki. Wo. Cendhek ora patek dhuwur ning pancen ya pinter. Ya wis anggeni ya kena. Ya wis ben pokoke senenge Gatotkaca ya Gatotkaca no. Ya. Ya diaturake. Apa sing dikersake para bapak-bapak? Ya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Ya. Nawala akeh banget sing wis kepareng rawuh ana ing kene no. Ya sugeng dalu iki uga disiarke langsung streaming 6 channel no. 6 channel, 6 channel luar biasa no. Ya. Aku nggawa dhewe saka Jogja channel Dalang Sena karo PBKS Live, karo PBS Jabodetabek, karo Andika Multimedia. Ya. Iki ampuh nok lagi mengki iki wayangan kok disiarke 6 channel streaming. Iya. Nganti sing delok bingung tentane do turu. Ha iya. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum Gendalu, Pak Dalang kula saking IPWS. Iya, Ikatan Pecinta Wayang Sejati. Badhe nyuwun lagu tembang kangen salam seduluran saking kula IPWS Cah Boyolali Mas Surono. Boyolali tekan kene. Ya ora. Lenggahe ning Jakarta ning asli Boyolali. Oh. Ngono ya, Mak. Iya. Lah wong satpame Tarumanegara iki akeh wong yoja kok. Oh. Mau medun saka bis ngejak salaman aku. Kula Imogiri. Waduh, Kang. Iya. Dadi nang kene kuwi Jakarta itu Indonesia mini kok, Nok. Iya. Beberapa wilayah pancen ana nang kene. Iya. Mohon izin dari panitia buat sesi pembagian hadiah ke penonton. 4 hadiah di sesi Limbuan dan 6 hadiah di sesi Goro-Goro. Panitia acara Untar dan Kodim Jakarta Barat TTD Panitia. Yo. Ampun ngeten, Pak. Nuwun sewu nggih, kula usul. 4 hadiah kira berarti ana 10 to, 4 hadiah di Limbuan, 4 hadiah di Goro-Goro, 2 hadiah di Tancep Kayon. Oh. Masuk. Masuk kuwi. Mergane mesti engko do tekan biar ngenteni sik hadiah loro mau. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi carane naleni penonton. Ora kok perkara piye-piye men do ngajar utawa belajar tentang cerita saka ngarep tekan mburi kuwi jane jarene wayang ki kebak tuntunan, kebak tatanan, kebak tantangan lan tontonan. Iya. Saka ngarep tekan mburi kuwi lho, Nok. Filsafate sing iso diambil, inti dari cerita sing iso diambil. Iya. Jroning wayang iki ya ming werna loro, ala karo becik. Sing ala aja ditulat, sing becik ayo padha ditiru. Iya. Terus critane piye kuwi engko iso digatekke tenan, Nok. Iya. Inti dari cerita kuwi mau mestine bakal iso dinggo sangu, dinggo ngotak-atik nganggo nalar sing ganep, pekasan ketemu
inti saka crita mau. Oh, berarti kaengku kaya ngono, iki apike kaya ngene, berarti kaengku critane ngene. Berarti wong urip wong alam donya kuwi kudu kaya ngene. Kuwi engko bakale kecekel. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Monggo, Pak. Saking panitia kula aturi tindak wonten ing panggung menapa wonten ngajeng panggung. Ngundi 4 hadiah saking Universitas Tarumanegara lan mbok menawi saking TNI. Ya, monggo. Kula aturaken monggo wekdal sak cekapipun. 4 hadiah di Limbukan, 4 hadiah Goro-goro, 2 hadiah di Tancep Kayon. Oh ya, monggo. Monggo, Pak. Oh menika wonten sak nginggiling panggung. Kasih jalan, Mas. Monggo. Lho kok sego? Oh, duh. Tak kira dus-dusan. Monggo, nggih. Wah, la iki wis ya nyenengke. 4 Ya. 1, 2, 3, 4 Nggih. Panitia yang mau mengundi saya atau oh nggih, Elisa, ayo Elisa, diundi Elisa. Ya. Sekalian. Heeh, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki. Ya. Monggo. Hah? Berdiri kok ndodok anggone. Oh, jumeneng mengajeng yo. Nggih. Pangapunten ya sugeng dalu sedaya mawon. Nggih. Nggih, waduh seneng tenan ya tekan kene. Iki langsung diundi saiki. Langsung diundi saiki. Oh iya. Tak buka. Kok bar diundi? Tari ya. Bar diundi terus kowe ngoceh. Dibantu ya. Ya. 1 2 3 jadi apa pak pak pak. Eh, banyak banget. Bentar. Tak cukup wae salah siji. Oh iya, ini udah 4 ini udah 4. 4 sekalian. Ya, ini 4 nih ya. Saya buka yang pertama. Gangsal sekawan pitu. Ya. Gangsal. Yang gak tahu basa Jawa ya 547. Gangsal sekawan pitu. 5. 500 kawan. Dosa pitu. Nah, ada? Bila langsung isi. Ya ke panitia ya. Bila isi. Belakang mana? Oh iya Pak, udah langsung sama panitia ya. Ini dapat apa iki jenengane? Ono oketel. Apa jenenge teko listrik ya? Entuk teko listrik pak iki ditancep ke listrik langsung panas banyu nih. Oh, yeah. Terus entuk iki setriko listrik karo ando ando engko pak seno piye 200 to ya iki wes nggih iki wau 547. Oh kaya apa sing entuk mana waduh sopire dhewe. Selamat nggih Pak. Ya, lumayan. Lumayan. Jenenge jenenge sapa? Dua cewek berlari. Tusiran. Dua tu siran, tusiran yo apa-apa. Dua cewek berlari ya. Yo lagi. Selanjutnya sekawan 05 gangsal 405 400 gangsal. Sekawanatus kangsal enten boten wonten monggo pak mriki pak lumayan iki entuk ketel listrik ketel listrik wonten ketel ya. Yo ketel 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 te ketel teku. Nah, wah ya benar sekali. 405 selamat ya, Pak. Wah, mangke dingge gawe wedang saniki nggih paring nggih ngagawe kopi-kopi ben melek. Sing melek apane? Matane no. Yo satu lagi, satu meneh. Meneh-meneh. Ya. Setunggal walu songo 180 songo 189 ya. Ada wonten wonten
Wo kula dhewe. Anten Pak, anten boten iki tangane ngacung-ngacung napa pripun? Boten nonten? Kosong? Hangus? Kula hitung nggih. Itu mung 10. Kedawan 5 bae. Ya, 5. Gangsal sekawan 3 kali setunggal kosong. Melengen iki sik terakhir dulu. 205 kali 100 gangsal. Kali 100 gangsal. 205. Wonten boten? Kok hangus terus? Padune 205 ada? Ada? Angkat tangan dulu Pak kalau ada. Oh, ada itu di belakang. Ya, jauh sekali. Sama jalan ya, saya ambil satu lagi. Oke. Wah, nomor cantik. 3 kali 3. 300 kali toset likur 3. Anten beten. Anggris tiba likur-likuran bosok. Kali 100 kali likur 3. Sapa wonten? 2. Piro mau kuwi piro? 300 kali likur 3. Kuwi ya 3. 3 loro 3. Loh, 3 loro 3. Yo 300 23 rasane nganggo kali likur 3. Lah basa krama ya. Ah basa krama engko dadi sik do ngerti 3223. Oh salah. 300 piro, Pak? 23. 300 23. Ah itu ano. Woi ada ya langsung sini Pak. Yo. Yo diangkat semuanya dibopong boleh. Oh yang ini dulu. Iya. Ya. Itu berapa? Itu yang ini. Sorry ya. Itu yang 205 ini yang ketel Ntar. Oh ini Bapak. Oh iya 205 dipegang dulu Pak ya. Ya, selamat dulu. Selamat ya, Pak. Iya, Bapak siapa namanya? Sumarno. Pak Sumarno, terima kasih Pak Sumarno. Nah, wah, itu. Ini yang besar harus naik sini, Pak. Mana nomornya, Pak? Oh, iya benar 323 tembus ya, Pak ya. Wah, masuk. Kasih doa dulu buat Untar. Semoga apa gitu. Moga jaya apa sakarepe. Semoga jaya. Iya, yeah, terima kasih ya Pak. Wah, iso lari gawa mule. Yo tak gawake nek ra iso. Nah, kowe ming modus. Ming arep njaluk ya. Nggih, sampun. Sedaya dadiah sekawan. Mangke goro-goro tasih sekawan. Heeh. Lah iya, lah kowe ya dibayar akeh iki kon ngadeg nang kono kuwi. Ora ndiprok kaya sinden-sinden kuwi. Iya. Piye? Heeh. Coba apa omongno apa nge, bagaimana derek, tentang Untar Universitas nge, Tarumanegara. Lan derek mangayu bagyo kagem niki Universitas Tarumanegara. Salut Pak, mergane ngopo iki mbiyen awale saka yayasan Tarumanegara kuwi yo tahun 1959. Ya, 59 ngono kae. Ya lah 59 ya. Ning bulan Juni dadi 18 Juni ki sih yayasan mereka bentuk sosial terus mereka pengen membuat sebuah perguruan tinggi. Akhirnya dibentuklah ning sasi Oktober tanggal 15. Iki saiki tanggal piro? Ya pokoke tanggal 15 Oktober kuwi 1959 dibentuklah mulai dari Fakultas Ekonomi ngono. Oh. Nah, terus berkembang dari 4 fakultas, ono tambahane, ono hukum, ono teknik, ono sastra, ngono sastra Inggris, tapi sidane rasido kuwi sastra Inggrisnya diganti ke dokteran. Oh. Saiki wis berkembang dadi 8 fakultas, luar biasa. Oh. Wis iso kuwi wae 8 fakultas duwe pirang-pirang duwe kabeh institusine entuk akreditasi A mau wis dibacakan Pak Seno ya. Terus untuk setiap program studinya, setiap jurusannya itu dapat
sebagian besar juga A, hanya sedikit yang B gitu. Jadi itu nggak cuman strata 1 tapi strata 2 dan strata 3 juga ada. Jadi aku nek sinau ning kene ya iso program doktoral. Ngono, iki macam-macam saka hukum wis ana, doktorale wis ana. Terus ning kon Fakultas Ekonomi wis duwe doktoral wis duwe. Dadi iki semakin berkembang dan jaya dan jaya iki taruman negara itu biasa. Sesuai dengan diambilnya taruman negara kan inginnya iti kan nek nggon ngarep mau ana kaya replika apa tenanan ya prasastine ana sikile Raja Punawarman iki lho. Aku pengene ben sesuk universitas ini akan selalu jaya seperti pada kejayaan Purnawarman pada saat dia menjabat di kerajaan Tarumanegara kaya ngono. Nggih, matur suwun. Ayo kowe kuwi sing tak jak iki nak kon mikir kaya ngono kuwi. Utekmu isih mampu utekmu ya. Ngono ya mak. Iya, soalnya dhek kan ya S2, ya dadi ya nek kon mikir kampus ki mesti isih cerdas iso tekan kono-kono. Ya Tarumanegara kuwi mau. Ya sing jelas seneng, Pak. Wong iki kabeh tidak dari Universitas Tarumanegara iki selalu berinovasi sesuai karo simbol. Wah, simbole Tarumanegara kuwi ana tungku, ana genine, ana mahkotane. Mahkota simbol sarjana, makanya saiki Gatotkaca Wirisuda ya, karena memang mereka sangat meluhurkan ya yang namanya kesarjanaan ki berarti pikiran yang luhur loh. Ngono. Terus api kuwi melambangkan cita-citane. Cita-citane Tarumanegara iki karo iso bermasyarakat juga. Terus tungku kuwi menggambarkan inovasi, mereka akan selalu berinovasi dengan kemajuan zaman. Lewate opo nganggo entrepreneurship mau tak ajari. Coba entrepreneurship. Lah iki anak buah dolanan cangkeme dalang. Lah mo aku ya monggo dolanan cangkemku. Enter apa? Entrepreneurship. Ya, mau kok ya dolanan cangkemku. Likur-likur aku ya radong ya. Agentenan. Aku mau delong likur tigang doso likur ra ngerti. Saiki pasino entrepreneurship. Entrepreneurship. Dah, kene ya demes ya. Laki jiwa kewirausahaan. Jadi nek kene mahasiswane nek iso kabeh do iso berjiwa wirausaha. Yeah. Lewat dodolan. Mau ning kene ana wong dodol pirang-pirang ya wae ya. Nah, kuwi mergane do pinter wirausaha. Desok iso muga-muga mahasiswa kene iki dadi pemimpin-pemimpin lewat gon perekonomian negara iki ngono lho Pak, karepe ngono. Iso semakin maju. Dadi Indonesia sesok pas wis 100 tahun kan rencana nek Indonesia iki impiane bakalan dadi negara maju dengan perekonomian terbesar kelima, peringkat 5 di dunia. Beh. Sesok 100 tahun Indonesia. Nah, sesok makane sing entrepreneurship iki saiki kudu di bisa, kena iso sinden ki yo pinter entrepreneurship dodolan, saya karo nyinden ki dodolan bulu mata sanggul popon, kui. Oh ya bener ya, ape kui ya. Ape. Kui mau ya ditakok ke Pak Rektor. Ini mana Sipon. Elisa? Ini main Pak. Aku ini kelitian bayang ditekan anu kelitian. Ya, muni manjek nang Jakarta kelitian. Lagi tekodok ya wis gawe isin kui ki mau. Ya, tekodok. Pak mau tanya kolahnya mana kolahnya? Yo kamar mandi yo kolah. Yo wis ben sapa-apa nek. Kekerepen basa Jawa yo. Dadine yo takon kolah. Nek kolah bulane sing nganggo bak kuwi jenenge kolah. Beda nek nganggo sawer yo nutuk kolah. Kolah apa tetep kolah? Yo tetep kolah nek basa Jawa. Kok ana jeding bareng? Nek jeding apa jeding? Nek jeding ki nek turu ngene iki jeding. Jangkeng, ngapusi aku dalange ki. Jedeng ki ana hubungane karo kolah. Oh, ana. Apa jeding? Jedeng iki cara Jawa ya kaya pengaron kae jenenge jeding, cara biyen disoki banyu dienggo. Hah? Ceting. Ceting iki wadah sego. Kowe iki melu aku kok manut wong delok. Ya mumet das kowe aku manut sing endi sing bener ya. Ceting iki wadah sego nek jeding iki wadah banyu. Oh iya. Iya. Ku dadi beda-beda. Beda-beda. Wah, ora ngerti Pak Rektor iki nom cak. Weganteng. Pak Rektor parento iki award ya. Leadership award tahun 2019 iki. Jadi rektor tapi yang dia dosen tapi juga kerja sebagai rektor ento award tahun 2019. Tepuk tangan dulu buat Pak Rektornya. Luar biasa.
kae sing lenggah ning tengah kae. Ya ganteng koyo ngono kok. Mondhe nek apa tamu ya. Iya, matur suwun, Mbak. Nggih, dibuka Elisa. Dulu, Pak, pakai lagu apa? Iya, terus anu kamu mau nyanyi apa, Mbak Elisa? Tadi ada pemundutan muten. Mau ono pamundutan sik. Tembang kangen apa-apa mau? Tembang kangen. Yo, sing nyekar Mbak Elisa. Yo. Mau gak ganti kanca-kancane? Nggih, niki kathah wolu sindene. Iya, ono kowe meneh. Yo, grajakan Mbak Elisa saka Pak Ratno Mabes Adi. Oh iya. Wah, ana dite. Ana iki lho, aku kira tau goroh kok. Iya. Iki sing ana dite tak kene kene. Iya. Mbok menawa tok jaluk, iya. Nek iki ketoke ra ana ketoke. Oh, sing tak dudu kok kleru dhuwit malah. Ana kuwi. Heeh. Ana kabeh. Napa, Pak? Diwau Srien. Berat buat Pak Pucange. Ya, Pulau Gadung. Dari Mandor Pulau Gadung, Pak Sadi Bos Minyak Pintar Bowo. Semua fans Pak Seno yang hadir ke sini 6 mobil. Oh iya, wow. Masuk sembah nuwun.